Urung kok. Oh tak mut tenan kowe. Ning yo tenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah ana cikalan dipangan coro. Maksude dagelan metune jam 2. Ning yo alhamdulillah tenan iki dina. Ketoprak ya wis dicawisi. Kolam renang. Endi kok ana kolam renang? Lha iku kuwi kali kok kolam renang. Lho, iki dicawisi sing di omah kok kowe ngeyel. Lah kok kono ora slulup ning kono. Ngomonganmu wis kanyepen sedina udan terus. Lah udan kok iso kanyepen lho. Lah udan ning tengah ratan kok ora kanyepen iku piye? Ning udan ki aja mbok anggap alangan. Lah, itu adalah dekorasi alam. Kok iso? Dijaluk ya ora iso, dimoi ya ora iso. Lho ngono. Udan iku. Udan ki dekorasi alam. Saka ngarsane dening Allah Subhanahu wa taala. Kowe kurang. Ini lho, kowe ora percaya. Kok iso dijaluk ora iso genah ana salat njaluk udan ya iso. Salat kok njaluk udan kira ana. Ana. Salat apa? Salat apa jenenge aku ya gak patek genah nek jenenge apa. Lah iki marai, aku iki ya angel kok sapa masjid tok kowe. Lho piye aku tekan kene iki langsung jujuk masjid salat tahajud. Sing ngomong sapa? Lho, lha apa ning kono? Nguyuh karo isin. Kowe iki omonganmu. Udah kene do kono salat tok ora tak kira salat tok malah nguyuh karo. Lah piye ning mburi kono ameh ning pinggir kali wedi nek di kok tulo. Teko juk mampirmu nang gone masjid. Masjid. Aku tak takok. Mongko wong masjid ki nggone wong ibadah terus mbok ngono. Kowe nek kulino ibadah, selama kowe poso, kowe salat pirang wektu? Salat yo 5 wektu ah. Lho, kowe nek dina biasa, yo nek paling tambahi traweh. Lho, ya ora, nek poso ki ora 5 wektu. Lah piro? 3 wektu. Lho, saiki piye? Piye cah iki? Salat nek 3 wektu. Wah, kok sing ora pengalaman kowe. Nek salat biasa, hari-hari ora poso, kuwi 5 wektu. Nek selama kowe poso kuwi 3 wektu. Lho, kok iso? Iso. Luhur, Ha, asar, maghrib. Lah sing isak karo subuh. Apa kowe jek poso? Iya ya. Jek poso kowe. Lho kok takok selama kowe poso. Berarti salate mung 3 wektu. wah, kono berarti yo kurang ngibadahmu kurang kenceng. Lho kok kurang kenceng iki lho? Ya kudune ditambahi. Tambahi apa? Salat duha ben rezekine akeh lho, kaya sing duwe gawe omahe sangare ngene. Wow. Kelakon di omah kaya ngene iki. Tak dol. Di omah ape didol? Ditukokno 5 cilik-cilikan ra anake rata ngono lho maksude. Aja tukokno cilik-cilikan. Lah piye? Tukokno sing luwih cilik meneh. Kowe kok nesunan. Kandang doro malah tok akeh. Kowe kok nesunan iku piye? Lah ora nesunan ana Piye? oh di omah gedhe didol kok ana cilik-cilik. Anake Ketok nek kowe ora bakat dadi wong sugih. Lho, wong sugih iki kudu karo sing kuwasa. Kok iso? Lho, nek ora piye? Wong sugih miskin saka ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Lho iki piye ta iki? Kok iso? Lho. Kowe lho ngetuk kringkel paribasane sirah mbok sikil mbok sirah nek jatahe ora kodrat sugih ora bakal sugih. Apa iso? Lho, ora percaya. Mulai ngilmumu ditokno kabeh. Iki lho ngilmuku tak tokno kabeh. Aku wis tak tokno. Lho, wingi metu saka kuping. Ngilmu ki Jawa kuwi kudu dienggo. Contone Mbahku, aku ki nesep ngilmune mbahku. Mbahku ki selulup nang jero banyu. Rambute ra teles. Lho. Selulup nang jero banyu kok ora teles. Ora teles rambute. Sebabe? Lah wonge cukur ya. Tapi ana rambut sing teles. Apa? Oke, kowe ndang muni tak tabok lambemu kowe. Kowe wingi pas bulan poso ya poso. Ya poso ngomonganmu. Ora muka blas le padake kowe. Sotel lho diconto le. Buka jam piro? Buka ya jam 6. Jam 6. Buka jam 6? Iya. Full awet bar subuh nganti tekan jam 6. Lho. Sik ta, takokmu lho piye mau? Poso, kowe wingi bulan poso poso apa ora? Poso. Bawit bar subuh nganti jam 16 gak mangan, gak ngombe. Gak ngombe. Terus lah apa? Lho, Kowe turu apa ora?
Lho ya turu bareng no. Nah, saiki tak tekok wong poso. Heeh. Nek turu terlentang kuwi batal apa? Ya ora batal, lampu kok batal iku. Lho. Ngono jare Kowe aja medeni aku ah kowe. ngono jare pinter. Ora ngono wong turu telentang kok batal ki nyapa? Batal. Lho kok iso batal iku piye? Lho wong turu telentang kok wong telen sego, telen ngombe, telen roti we batal apa meneh telentang. Ora jepat lambene piye? Telentang. Oh, bales aku we, ngejak pinter-pinteran. Ya jelas pinter aku. Oke le. Wong ndasem mek cilik karo ndasku gedhi wis ketok. Apa nek sirah gede iki terus ilmune oke? Ya jelas nek sirah gedhe ki uteke akeh nek cilik ora ana uteke. Oh, apa nek cilik terus kalah? Yo iya. Ora mesti. Kowe ngerti cacing? Ngerti? Kowe ngerti wedhus? Ngerti. Cacing karo wedhus gedhe ndi? Gedhe wedhus. Kok iso menang cacing? Lho kok iso? Oh, iso no. Cacing Sebab- karo wedhus ki iso menang cacing. Kok iso menang cacing? Nek wedhus ki iso cacingen. Nek cacing gak iso wedusen. Mutar kowe le. Menang wong cilik apa gedhe? Padake le. Saiki berarti awakmu roh cacing. Ya ora no. Nah, cacing iki cangkeme ning ndi? Cangkeme ning ngarep. Oh, kok iso? Ngarep karo mburi iki padha. Oh, berarti ning tengah. Nang Bacok sisan malah iku. Cangkem kuwi berarti nang gone cedak irung. Oh, ora iso irunge ndi? Apa ana apa jenenge cacing duwe irung lak irunge cacing pesek apa mbangir? Cacing cangkeme ning ndi? Ya nang ngarep kene no. Ngarep karo mburi iki padha. Lah aku tak takok. Aku ora iso jawab, mesti iso jawab. Wong sing gawe kowe. Ya mesti iso ah. Cacing cangkeme ning ndi? Yo, engko nek golek cacing, nek ketemu ilik-itik. Heeh. Engko nek guyu ya iku cangkeme. Apa iso guyu ngawur? Ya iso cacing ora iso guyu. Kowe iki wong koclok kowe iki. Kowe lho golek sak donya lho ora ana. Omonganmu cacing mbok cekel mbok itik-itik nek guyu secakeme. Guyu. Kowe wis tau apa ora? Urung. Lah iya, jajalan. Ya ora ana kok pokok jajan iku lho. Cacing ora ana nang pinggir kali lho cacing akeh. Maksudnya ora ana wong menungso nyekel cacing didik-idik cangkeme terus guyu iki gak ana. Ya kok ben roh cangkeme. Oh, berarti ngelmumu iki ngelmu. Lu ngelmu tuwek ah. Ngelmu tuwek. Aku tak takok. Ngelmu Takok. tuwa. Wong salat 5 wektu kuwi ajarane agama. Wong Islam diwajibno. Diwajibno. Aku tak takok. Ketoke meh munggah sepur iki. Hadirin yang berbahagia, sepur jurusan Kalideres akan segera berangkat. Dimohon untuk segera merapat menuju ke gerbong yang sudah disediakan. Terima kasih. Aku. Nah, ini cacingnya muni. Lah aku mbak cacing apa piye? Kowe ngejak pinter-pinteran karo hotel. Tetep pinter aku. Tak takoki. Wong aku iki cah kuliahan kok, Le. Oke. Kuliah iki nek nang pundak domplocot gitu. Kuwi mik kuliah. Kuliah gak kuliah? Kuliah iki sekolah sing dhuwur pendhit lho. Oh, amper beda. Aku ning Semarang kuliah ning Untak. Apa? Ning Untak. Untak iki apa? Untak Universitas 17 Agustus Semarang. Cangkemmu nek nang untak bareng lho. Aku juga jurusan untuk. Untuk ya apa nek? Ning kono menguntak-untuk ngalor ngidul tok. Oh, lambemu kuwi. Nek kowe wong pinter. Takok. Tak takok. Iki ngilmu tuwa. Bumpung petuk sotel karo Semarang. Wong nyembah karo sing kuwasa, kuwi sing disembah apa? Gusti Allah. Kowe ngerti manggone Gusti Allah? Ya ngerti. Nang ndi? Ning dhuwur kono. Sing ngomong sapa? Kowe tau ngojek? Lah nyatane nek ndonga karo madhem ndur ya Allah. Lah kuwi apa jenenge syarat-syaratane? Lah kowe ngerti manggone Gusti Allah ning ndi? Ning Ayo kowe, oh bingung kowe le. Bingung kowe. Ayo tokno ilmu. Kemut mara tuamu kon rene sisan le kowe le. ya Gusti Allah kuwi apa tebih tanpa wangenan. Oh. Ayo, Gusti Allah manggone ning ndi? Kowe apa ya roh? Ora ono omonganmu le. Padake kowe Gusti Allah ki panggonane ning ndi? ning dhuwur lemari jarene mertuaku. Kok iso? Bisa wong wingi Jumat awan to. Kowe ngawur. Ora ngawur iki nyata kok. Gusti Allah ki sing nyiptake jagat sak isine. Kuwi jarene maratuaku nang dhuwur lemari. Kok iso? Lah ya Allah, Jumat awan, wong arep Jumatan.
Delalah berwadus, baju koko, golek upluk gak ono. Digoleki nang kamar mandi. Peci lho peci. Nang kamar mandi gak ono. Terus Uduk-uduk nang ruang tamu gak ono. Nang kamar gak ono. Delalah ndang nang dhuwur lemari. Ya Allah, kowe jebule ning kene dijikuk terus dimakluk mangkat Jumatan ngono. Berarti Allah kuwi ning dhuwur lemari. Tek ketek apa nyuk-munyuk? Kuwi sing ning dhuwur lemari ki peci. Lah unine piye? Ya Allah. Lah jenenge manggone ning ndi? Maksudnya ki ora ngono. Lah maksudnya piye? Maksudnya ki goleki kangelan bareng weruh. Peci ning dhuwur lemari kuwi saking apa jenengane terharune to be terus menyebut asmane Gusti Allah. Lah terus munine piye? Ya Allah, ya Allah. Jebul ning kene ra ngono ta? Sing ning kene ki pecine ra Gusti Allah. Ngawur Kowe iki kok ngeyel. Jarene mertuaku ya ngono, ya Allah jebul ning kene kowe ngono kok. Dicik kok makluk bangkat Jumatan ngono lho. Gobloke. Alah. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ora ngerti to kowe. Kuwi pecine ya nyuk-munyuk. Oh, peci to kuwi. Pecine. Kowe ngamalmu tekun tenan. Iki tak takoki meneh. Apa? Kowe cara arep mangkat Jumatan. Mangkat Jumatan lagi 200 meter. 200 meter. Sapimu ucul. Kowe nek niat ibadah harus sing kuwasa, apa sing kudu mbok tindakno? Yo tetep budal Jumatan. Sapimu mangan tandurane tanggamu dikebuki sirahmu kowe. Yuk balik sik tak cancang. Alah Jumatanmu kowe kliwatan. Yo nek ngono sapiku tak jak Jumatan. Lho, sapi aja Jumatan. Lho daripada disengeni wong. Hah, berarti kowe ora ngerti kowe. Berarti imanmu kowe. Lah nek kowe, piye? upama kowe mangkat Jumatan lagi ning dalan 200 meter. 200 meter. Lah sapi muncul. Apa sing mbok lakoni? Lho nak sode jelas no. Ina akmalu biniat. Kabeh karek ning niate. Budal langsung Jumatan no. Padake kowe. Sapimu yo mangan tandurane tanggamu. Lho sapine sapa? Sapimu. Lho aku nanti sapi ya. Lho, aku ganti sapi. Lho, sapimu lho. Aku ganti sapi. Duwe kok. Lho lu kudu duwe kok tuku duwe sapi. Piye cah iki? Duwe. Ora duwe. Wong ngeyel cah iki, piye lho cah iki? Ora duwe sapi kok duwe sapi. Lho aku yo gak duwe kok gini aku mengko yo balik bareng. Ora duwe sapi kok ngaku duwe sapi. Berarti kowe yo nek ngono agamamu tekun tenan. Insyaallah wong aku ki 5 tahun ning gone Bontor Ponorogo. Aku mau nek ning Jawa Tengah. Langsung bablas nggone Bontor Ponorogo nang gone Tebu Putih. Tebu ireng ya Tebu Putih. Bar dioceki yo. Tebu ireng. Lah ya bar dioceki. Kuwi jeneng pondok ora tebu panganan. Lah nek bar diceki jenenge tebu apa? Ya ana sing putih, ana sing ijo. Lah ya tebu putih ngeyel. Ning maksude ning kono kuwi mondok ngono. Nang kono aku insyaallah mondok. Berarti 3 tahun. 3 tahun. Entuk apa? Yo. Entuk ngilmu to entuk apa? Mondok tenan ning kono. Tak tekoni berarti ya roh. Oh iya alhamdulillah insyaallah. Iki mondok berarti pinter babagan agama. Insyaallah. Takok sak mlotote. Tak tekoki. Takok le. Umpama wong urip ning alam donya. Ning alam donya. Iki sing digoleki apa? Keberkahan, ganjaran, lan sak piturute. Upama nglakoni sesuatu ki ora kena apa jenengane mengharap imbalan. Lah iki tak teko. Upama bengi iki. Awakmu kan ngetoprak ning kene. Nah, kudune ngetoprak ki ikhlas. Ikhlas to. Ora gak mengharepe apa bayaran apa-apa ya. Bayaran. Lah kok upama ki mengko balik ora diwene apa-apa karo Pak Edi ngono piye? Aku yo engko aku tak anu sik ngono lho. Lho piye maksudnya? Lho ikhlas apa ora? Nek ikhlas untuk ganjaran. Untuk ganjaran. Nah gak ikhlas. Yo nek gak ikhlas ora untuk ganjaran. Aku gak rada ikhlas gak apa-apa ya. Nek masalahnya bank mekar kuwi urung tak bayar lho. Alah lho. Bank mekar urung dibayar kok kon ora ikhlas piye yo? Nah aku yo tetep ikhlas. Iki kebo sapi sing gugu omongane apa keluhane nek menungso omongane kowe upama ora dibayar ikhlas yakin sesuk kowe tanpa nampa bayar ikhlas engko tak pengen bayar Pak Edi to ora masalah aku sebayar bose ketoprak iki lho gak ngarepno kono to kowe ora aku gak ngarepe Pak Edi oh lah lambemu kok lamis men kowe. Aku ikhlas wong aku esuk-esuk mara ning omah, ana wong mara ning omah TV tak kon nggawa. Tenan apa ora? Iya.
Awan sithik kulkas gawa. Kowe ikhlas tenan iki. Oh, bengi sithik. Apa jenengane? Mesin cuci tak kon gawa. Kowe kok dermaruan kowe? Lho, aku iki wong urip ning alam dunia sing penting ikhlas kabeh tak kon gawa. Oh, tenan apa ora? Kerduse. Apa kerduse? Aku tak takok. Kowe kandha nek menungso karo kewan iki sing paling ikhlas sing ndi? Menungso ah. Ora iso no. Kewan no paling ikhlas no. Kok iso? Oh, paling ikhlas kuwi ning donya kuwi kewan sapi. Kok iso kewan sapi? Lho iya. Sebabe Kowe ngerti sapi wedok, sapi perah. oh, Sapi sing ditokno susune ka lho. heeh. Tak. Kowe nek gak ikhlas, wong diplototi bendina, ning kono ora nuntut kon ngawin. Ikhlas ora? Ikhlas. Lah iya, kuwi berarti titake Gusti Allah sing paling ikhlas ki sapi, diplototi susune ora kon ngawin. Iya ya. Heeh, nek sinden diplototi susune Dituntut kowe. kowe ngawur ae. Ikhlas ora? Ikhlas. Masa Mbak Tanti ya ikhlas. Yo ngawur. Ora usah omong sing tanpa guna. Lho kok tak kon guna? Maksudnya bengi iki awake dhewe sowan ning kene iki dalam rangka apa? Kowe roh apa ora? Lho, ya jelas ngerti no. Apa? Lho, ya mbah. Lho, Roh kok lambuh. maksud iki tetakan. Sapa sing ditetakke? Ya anake. Lah iya anake sapa? Anake pakane karo mboke. Jenenge. Aku lali ya. Alah. Wong lali yo entuk omonganmu. Iki ning daleme sapa? Pak Edi. Pak Edi Ha, nyunatke. Sing disunatke sapa? Anake. Lah iya jenenge sapa? Mbah. Kuwi wis ana tulisane ning kono. Lah gak mbok waca kowe, mbok takokno aku. Maksudnya kowe nek gak ngerti tak duduke lho jenenge Dik Satya. Sapa? Satya kuwi Oh, diduwe jeneng Satya Sel. Satya Sel. Kayak semono gedene kok iso ana smartphone. Ngawur. Lho iki Dik Satya. Heeh, iki Tokli. Tokli iki opo? Maksudnya ketok sekali. Oh, ketok sekali. Sunate ki ora Gak bain-bain. kira tok opo. Dik Satya ki njaluk sunat ning Jepara. Lho. Lah nyapa kok adomen? Lho nek dokter-dokter umum iki kok paling nek dadi padha karo kancane. Lah nang Jepara. Lho beda. Lah kono kota Kutaukir. ukir. Nah, Dik Satya ki sunat terus ndase ki kon ngukir. Enak ndase kon Ya ngukir. omong ya dikon ngukir gambar singa. Ana wong sunat ngukir gambar Singa sing lanang terus ndase dikeki wig kiwa tengen. Oh, semangat. Iya nggih kaya ndruwo kowe nyepok lambemu kowe. Wong sunat kok njaluk ning Jepara ki nyapa ado-ado. Lho ben beda karo kancane. Karene wong sunat ki sepenting sunat. Kaya diarani tetak. Tetak ki jawara dosa. Apa? Tetak. Maksude? Maune buntet saiki dadi butak. Oh, nek sunat. Sunat ki ana aksarane SUNAT. Maksude? Maksudnya takok Apa? lho. Lah takokmu sing ndi? Sunat. Lah iya, Iya maksude es kuwi anyep. Ora es batu. Cengesan kowe lho, aja cengesan lho. Ora mung Takok dijawab ora ngeyel. ora mung nganyep, Ha piye? pedes. Kok pedes iki lho? Nek ora percaya culekno matamu. Nesu neh. Nesu to kowe. Wo, maksude es itu artinya apa? Es kuwi artine supaya usahanya N nanti T A akan tercapai. Nek munggah ana ing bangku pamulangan muga-muga cita-citane tersanan utawa tercapai. Kuwi sunat tetak ana sing ngarani supit. Supit. Heeh. Kuwi kesusu golek barang sing nyepit. Apa ki? Lho ki sing ngarani ngomong kowe lho ya. Kok gedhing? Lho kok gedhing nyapa? Apa kok kesusu golek barang sing celempit? Kowe iki ora paham. Wong uyuh nak wis Joko ora entuk sembarangan, mesti didelikno barang nyepit. Maksudnya golek aling-alingan ngono. Alah sing ngomong sapa? Lah kowe nek bocah lho anggere ngetur ngene ora sengeni wong. Alah kowe ngomong ning ora ngilo. Ora ngilo ki nyapa? Alah genah kowe emang nguyuh ya ora mbok ulang-aling anggere ngantur ngono tok arek. Kan Kowe malah ngejak cah wedok-wedok mau do bingung golek kamar mandi. Rene lho awur aku. Nek kowe iso ngene, lah nek taman-taman ra kecer kabeh piye? di sana kan sudah ambang. Sabar. Omonganmu. Nuturi lho. Maksudnya ki ngono lho, ora entuk sembarangan. Kowe ngawur ning kene iki akeh CCTV. Nah, sesuk-esuk kok ana berita kesorot CCTV.
Alah yo maaf Mas aku ngono. Kira-kira paling nggonmu semene apa semene? Lha yo gak mesti ndelok-ndelok. Jajal, iso semene apa kan? Biasane iki kan ditonton saka wong iki sing gede saka jempole. Jempole. Ya wis kaya jempol aku ngene iki lah. Saru aja sing kene sing tengen jempol sing tengen. Jempol sing tengen cekel kene lho. Mosok ngono iki. Sing sepira jajal? Ya semene iki lho. Aja sing iki. Sing ndi maksude? Sing tangan kono lho. Oh, iya. Lah iya. Ya sakmene iki lah butahe. Endi? Iki lek jempole iku lho. Iki lho jempolku. Mung ngrasa ngadeg kok. Pantes kowe mau nguyuh sanggon kok tibake gak duwe jempol. Paling kono lah ya gak ono. Wong ki mau tak tokno ya wong terus ngilang ndelik omonganmu lho. Iya alhamdulillah. Puji syukur ngeso Subhanahu wa taala iki dalam rangka Walimatul Khitan iki ketoprak Dini Kuncoro ditimbali Bapak Kagungan Kersa. Nggih. Bengi iki njaluk lakon sing apa jenenge fenomenal. Iki asline iki syukuran sunatan apa syukuran bangun omah iki to? Yo, loro-lorone. Loro-lorone. Iki acara iki meriah iki yo didukung sponsor luar biasa. Apa? Wedanhil. Wedanhil. Endi ya? Iku. Kowe iki ana mergo iki toko gedhe. Ya alhamdulillah, mula nek awakmu kepengin sukses kaya panjenenganipun Pak Edi. Kuwi Pak Edi iki tekun anggone ibadah. Jarene wong sapa kok kepengin sugih, kuwi kudu ditonton salat subuhe. Oh ngono ya. Lho Pak Edi iki salat subuh selalu berjamaah ning masjid ning kono. Kowe kok tahu balik ngetoprak langsung ngeteler bongko tangi jam 12 awan. Kowe ngenyek karo aku neh. Mulane kowe ngetoprak yahno yahene ya ngono kuwi ae. Omonganmu kodrat wis kodrat. Lho, kodrat ki kabeh kodrat takdir apa ki memang wis ginaris. Nang menungso ki diwajibke ngrekodaya utawa berusaha. Aja mung pasrah nek takdirku kiri ya kiri. Ngono ya. Ya terus ora ana peningkatan. Sesuk aku tak banting tulang. Banting tulang piye aja? Lho, arep jarene mbok kon kerja keras. Lho kowe tulangmu ra mbok banting, kowe tulangmu sing kono ilang ngono. Lambemu mbledek. Mate banting tulang iki kerja keras iki lho. Nah, kuwi sing salah. Lho, lha salah piye neh? Aja kerja keras. Ora iso. Iki lambemu tak gugu malah. Diomongi kok takoke lho bapak-bapak. Kerja keras kok gak entuk iki piye? Salah. Kok salah piye? Kudune keras sik lagi bekerja. Oh, ngono ya? Takok lho Mbak Tanti ya, Mbak. Keras sik lagi bekerja. Kerja keras. Kudune ra entuk. Ora iso, mulane kowe ra sukses. Keras dhisik lagi bekerja. Apa neh ki? Mesti pikiranmu nurut-nurut. Kok geting aku? Pikiranmu mesti elek. Maksudnya keras kuwi keras berdoa, berusaha mengko njaluk pituduh karo sing kuwasa bar kuwi lagi dilaksanakan action. Oh, ngono lho. Lho ndi Mang wonge? Lah kowe omongan karo merem tak tinggal ngono. Kowe omongan nditono. Iki tenanan ngono. Kronologi kok ngantek ngene-ngene lah tak tinggal ngono kowe omonganmu lho. Kuwi dadi krasek lagi bekerja. Ngono ya. Ya wis aku pe manut Pak Anu. Ning nek aku kuwi cara pengen sukses ki aku duwe pedoman dhewe. Apa? Ya nek arep sukses ngene iki ndelok-ndelok. Aku cara wong tak ibarat wong mancing. Kok iso? Kepengin sukses kerja keras, kerja apa jenenge banting tulang ditenanan. Kuwi tak ibarat kaya wong mancing. Kok iso wong mancing? Iya pengen entuk iwak akeh. Ya kudune duwe cara. Apa? Carane kuwi gampang nek pengen mancing entuk iwak akeh. Kowe nek wayah budal, enteni bojomu turu dhisik. Lho kowe mancing kok dadak ngenteni bojone turu. Iya mergo kuwi kena nggo syarat karo sarana. Syarate nek bojomu wis turu, umpama miring iwa. Bojone turu miring iwa. Kowe njangkah sikil kiwa. Bismillahirrahmanirrahim, aku mancing muga-muga entuk akeh. Nguncalno pancing yo apa jenenge tangan kiwa. Jret. Mulih mesti entuk akeh. Lah nek bojone miring nengen? Nengen ya padha wae jangkano sikil tengen. Guwak walesan tangan tengen. Ben iwake entuk akeh. Kuwi nek apa miring iwa miringen. Lah nek bojone melumah atang-atang yo aja mancing. Lho kok ora mancing? Yo eman-eman. Yo ora sida entuk iwak. Lah wis kadung plumah mbok kon golek iwak. Terus mbok mlungi pancingmu ngono. Kowe mesti omong kowe ora kenal.
Terus aja apa ora mancing kuwi ya iki sing marake kowe ora ndang sukses-sukses. Kok iso ngono? Lah kowe pedomanmu mancing kok. Mancingi paling untuk iwak siji. Hobi. Nah aku ora mancing. Lah nyapa? Jaring ah. Jaring langsung tok akeh. Kuwi jenenge iwak mbok entekno dhewe. Sing penting kan ndang sukses. Iki hobi, Mas. Ya semoga-moga kabeh diberkahi karo Allah Taala. Ndongake. Bapak sing kagungan kersa sabubare duweni kajat, muga diparingi rezeki sing akeh. Amin. Ditambah rezekine. Nah, Dik Satya sing disunatke semoga-moga anggone ngancik cita-citane muga-muga kaleksanan kabeh. Amin. Nek mbiyen kan didongake ndang mari apa ning saiki sunat iki ketok langsung mari. Ayo semoga-moga dadi bocah sing soleh. Saiki modele tumrap bangsa lan negara. Modele apa? Modele wong sunat saiki kan nggo apa jenenge doser to ya. Laser doser. Doser entek apiye sunat nggo doser. Sing ndang mari kuwi lho. Laser. Oh laser. Laser doser. Kowe mripatmu kok menteleng iki lho. Lah sunat di doser terus entek sak ndok-ndoke. Tak kira didoser ngono lho. Laser arep doser. Nah iki awake dhewe lha wis duwe momongan wis bar sunat. Wis gedhe. Heeh, iki mau ning ndi? Ngene lho. Momongane awake dhewe iki wis gedhe ya aja nemen-nemen dinteni karo tetembangan dhisik menawa bisa napa ngono lho heeh mbok ana takon ana pamundutan apa nggih napa Mas apa Mas ke Taman Asmara ana jalukan ke Taman Asmara iso apa ora gak. Lah sing wis ditari kowe kok takok aku. Ditari kan kowe. Nek ora iso kono. Isin-isini wong. Ya ngono mbok sia-sia le. Dijaluki ke Taman Asmara ora iso. Ki lah apa tekan kene. Isin-isini wong. Lho kowe rono ah. Lah apa? Lah apa nek rene iki? Aku yo gak iso. Hah? Aku yo ora iso. Sing ra iso mbok parakno rene ngene. Kowe terus mrene. Kowe yo ora iso. Gak iso aku. Lah nek nyengeni aku nyapa kowe? Aku gak nyengeni kok. Lah nyapa? Ben aku yo ora ketok goblok. Pacul. Heeh. Sing duet-duet ngono lho, Mas. Apa, Mas? Yen aku kangen. Oh iya. Apa kuwi jenenge Madiun ngawin? Monggo Mbak Tanti persis kirek Madiun Ngawi. Oke, hadirin yang berbahagia, kita kasih satu lagu terbingkis terspesial untuk menjadikan semuanya dalam rangka Wali Matul Hitam Dik Satya. Kita kasih juga untuk segenap warga Raji tercinta. Terima kasih yang masih menunggu kehadiran dari Paguyuban Ketoprak Tini Guncornya Indonesia. Kita sambut artis berbakatnya Indonesia, artis cowoknya Purwodadi Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Ternyata dia bukan siapa-siapa, hanya salah seorang yang mirip dengan Ketek Ambeien. Menyapa tuh? Oke, langsung saja untuk artis yang satu ini dipersilahkan untuk memberikan satu penghormatan terspesial. Oke. Yuk, langsung saja bro. Ada Madiun Ngawi Cipto Las Maso. Yuk kita sambit. Yuk kita sambit bersama. Ada malah melu sambut Sotel. Artis dengan jempol yang ketekuk. Hey.
bakal aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar anake patukiran tegol pecah ana ing pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakal aku nglalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Aku kangen karo sliramu, tak elus PP-mu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Oke, sepuluh olas bola. Ini Guncor, terima kasih. Kembar audio, terima kasih bola. Terminal Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakal aku nglalekake. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Oh ye, yen aku kangen karo sliramu. Kelon PP-mu ning dompetku. Asik. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Terminal Madiun Ngawi Ini ya sudah penak. dikasih. Iki zaman apa mungkar-mungkare, tenar-tenare, tercemar-tercemare, terkenal. Iya ngantek ketes lho ya Allah. Terkenal ngantek ketes. Momongane tak golekane. Heeh. Mergo aku ngene lho, kuwatir wong kuwatir. Lho iya no. Nek gedene wis gedhe, ning Saba Serawung iki durung tutup ngendi-ngendi. Gedene gede gombong. Nah, ngono lho. Ki nek ora di goleki, cilaka wong tau amor aku bagus jane. Bagus. Toton aku ki jane ki ora ngakon ngono. Terus Selintisan cahe koyo. buat saya kuwi Bocah tirisan. celingisan. Lah wong tak jak tuku dawet iki lho. Tak kei dhuwit klitik. Regane Rp200. Lah iya. Ha kok diuntano. Lah mlebu nang jerone mangkok. Ha wong diubek-ubek ngene kok kurang ajar tenan. Pak mongko kuwi ana dawete. Ana dawete. Lah iya. Lah wingi yo ngono. Ora nrimo dawet. Lah piye? Iki lho fotone cah iki dipasang ning kono. Lah iya. Lho. Kowe nang kene to. Nah. Nah, tau persis.
Ning wong tuwa ki wong tuwa. Ya wae. Wong tuwa kok ora dipangan codot. Lho. Mbok anggap aku gedang opo pangan codot iki. Berat nek tuwa kok ora diunduh. Lan kontilan. Ki kowe engko kualik ora? Sing Sabda Palon sing aku apa kene? Oh, digenahke sik. Genahke sik. Iki pumpung live streaming lho iki lho. Halo. Sabda Palon aku apa kene? Sing ndi? Lali kok. Heeh. Terus sing iki? Kualik iki. Aku Sabda Palon kene no ya genggong. Kok kualik tenan to kandhane ya kowe. Ketok nek ora maca naskah. Kowe ya iso wae iki kowe. Kontilan. Lho, aku ki ya gumun mulai tak delok apa jenenge pasuryanmu, wajahnya. Wajah tuh wajah ya. Lek Sabda Palon kalau Naya Genggong ki ora ngajarke awakmu nek kowe kancolong jupuk. Iki nggone sapa? Nggone sapa? Kok iso entuk apa jenengane ageman utawa anggun-anggun sing apik kok ngene. Pating galebyar iki lho. Niki lho pating galebyar kaya ngene iki. Kae sapa jajal? Iki nek tunggale perang. Aja-aja lek mau njukuk ning nggone memeane Pak Edi. Nah, ya kuwi sing tak kuwatiri. Ngono lho. Heeh. Patih Maudoro. Oh, nggone Patih Manukdara. Manukdara lambemu. Maudara Manukdara lho. Lah krunguku Manukdara. Iki agemane wong tuamu Maudara. Kok ya pas ya? Pas men. Ki mbiyen iki persis nom-nom aku ki mbiyen. Potongane batu siji kok persis karo iki. Wes to wa. Wong setugel kok. Aku nganggo sandang panganggone Rama Maudara iki mau yen disawang saka ngarepan katon kaya sapa wa. Nek disawang saka ngarepan upama kok dibaratke ning gone pewayangan kaya Raden Janaka. Lho upama aku sing nggawa ageman kaya ngono kuwi. Nek upama iki disawang saka kaduan kaya Raden Burisrawa. Kewan apa piye Burisrawa iki. Ngene apa jenenge lan? Iki nek kowe cukup ning gone lingkungan kene lingkungan jenenge lingkungan ya. Lingkungan kene iki apa jenenge? Kok lingkungan ning gonane kampung kene. Kampung kene. Kowe tak kira-ki randi keundaan. Mbok sapa-sapa ning ndi ngono lho. Karepku iki mau ya kaya ngono wae. Yen to aku mung cukup urip ana ing Paluamba, aku ibarat kaya kodhok sing ketutupan bathok. Ora ngerti padanging jagat. Kaya kodhok ketutupan bathok. Kodhoke diguak wae diganti othok. Dadu. Tegese iki ning ndi ngono. Lah terus karepmu arep ning ndi karepmu? Sakwise iki mau aku kelakon nganggo agem-agemane Rama Maudara, aku kepengin tuturi kareben aku bisa nunggak semi asmane wong tuaku. Oh, ngono. Lah ya kowe ngerti apa ora? Ngene. Tak terno nggone taman endi jenenge? Taman KB? Taman KB. Taman Kaputren nggone apa jenenge? Sapa jenenge? Patih Lugender. Kowe nang kono iki ben serawung karo wong-wong. Karepku iki mau karo golek gawean le. Karo golek gawean. Wong tuamu mbiyen iki patih. Ya yen iso kuwi awakmu ki do iso sak ndure ingkang Rama. Kaya ngono ya. Heeh. Ya yen kaya ngono sing tak jaluk karo sampeyan melu ngawat-ngawati aku. Lho iya wong kowe gone ra ngerti ya tak terno ae. Tak terno ae. Ayo. Kakak. Nek takon kabarmu piye? Alhamdulillah apik. Iki mulek iki. Mulek kaya entut. Jempolamu rung tukul. Sampeyan iki anane kok jempolan. Mulane nek bodo dolanan pecan. Apa mergane biyen kebedosan persen, Kak? Oh, nggih. Keserempet. Untung kok jempol sing kono. Kak
Kakang Sabda Palon, Kakang Naya Ginggong kabare piye? Apik, seger kuwarasan. Ketone ya seger, kowe ya katone lemu. Ambak ning desa mesti ayem ki. Saiki awake sampean lemu ya lali karo Wis mulya. Ya ora ngono mung kegawa saka akeh pakaryan saengga aku ora bisa sapa temen marang Kakang Sabda Palon Anjasmara. Lho, Ya ngono ning. Anjasmara. Dawa-dawa kula Rama. Kene. Pripun to? Kuwi tamune Kakung. ngeten lho. Anu apa jenenge? Sing tuwa urusane wong tuwa, sing enom urusane wong enom. Ngene ora? Kakang Sabda Palon iki kok. Aja kaya ngono to. Iki ana dalem kepaten ana tatanan. Ya. Tatanan nek wong tuwa jagongan rak pantes to. Iya. Tatanan iki nek wong liya. Lah nek dhewe lah yo CS kanca kental. Jas! Anjasmara. Dawa-dawa. Pripun to? Ayo. Wong wadon ki kene. Ya. Lah damar sapa sing lanang mau? Di mau Goleki sapa? goleki dayohku sing lanang. Lho, dayohe sing lanang wis pun mboten usah goleki. Ah goleki awakmu. Lho sing ngono wae iki ya kaya. Jas. Yes. Aduh, Anjasmara. Dawa. Jas. Sing kula. Rama dawuh aja kaya ngono ya, Nduk. Gandeng tamune kuwi Kakung. Nah, si Damarwan sapa mau jenenge? Damarwan. Oh iya kene. Kene, ayo rene. Nah, lungguh kono. Anjasmara. Jas. Nggih, ya bener. Anak wedok anggere gedhe wayah ngedu ya ngono kuwi. Lho, Anjasmara. Dawa, Ma. Iki piye to iki kok dadi kaya sepur gondang gandengan bae? Nah, iki piye? Jas, kosek to, kosek. Tamune tak dangune Anjasmara lungguh sing apik. Kene, lungguh kene. Kakang Sabda Palon Naya Ginggong tak aturi lungguh. Ayo, doligo. Wong sing di omah ki aku kok. Lali. Nah. Ayo nang ngangkon lungguh piye tanganem ning ngangkon lungguh ki rak ngene pinara Nek iku. aku pinara piye? Awas kowe nek ngene ge, tak wales kowe. Lha sampeyan. Ora ngono. Lho iki jane mu sapa ta iki kok urung pono aku? Beh, sampeyan ki lali kok sampeyan ki. Heeh. Iki Damarwulan. Anake Maudara. Iki putrane Kakang Maudara. Maudara. Lah, iki Maudara iki manuk derkuku. Iki manuk ancel galeng. Ora ngono ana kok manuk ancel galeng iki manuk apa? Dilakoni apa kok manuk-manukan bareng ki lho. Jenenge sapa, Kang? Damarwulan. Oh, ya bener kene mau lanen-lanen mau. Damarwulan. Gus. Bener jenengmu Damarwulan. Menawi Sudya Mastani kula Damarwulan Kanjeng. Putrane Kakang Maudara. Menika leres. Isih keluarga ya. Yo. Bocah bagus. Ya. Kayak nonom aku. Yalah. Ora ya ora gelem keri. Aku muni ngono kok ora lega nyapa to. Lah siji ya rada pantes kok siji kaya buam ngono. Luwih kaya buah malah to. Apa mergo ayam uripe? Ayam kula. Ya. Damarwulan. Dawuh kula katimbalan Kanjeng. Iki mau saka pradesan. Tumeka ing kene ana kawigaten apa? Kepareng munjuk atur. Ya. Niat lan sedya kula badhe suwita, kula badhe pados pedamelan Gusti Pati. Arep loro pagawean. Lah kok jujuk nyang dalem kepatian? Nduk menawa enek gawean. Kepatian Jembar kene ora enek gawean. Apa ora enek liyane blower-blower lah gak apa-apa. Mosok cah bagus kon blower. Kakang Sabda Palon, Kakang Naya Ginggong. Kadi rumangsaku pagawean iki wis ana wonge dewi-dewi. Ya, juru taman ya ana dhewe, juru dang ya ana dhewe. Ya sing gedhe pangapurane ya. Wis ngene-ngene. Tinimbang aku nggawe apa jenenge susahmu goleke gawean. Wis balik ayo lan, balik. Engko dhisik mengko. Jas,
Jas. Oneh. Anjasmara. Dalam kepatian ora ana gawean, Nduk. Nek pancen Damar Wulan arep bali nyang Paluwamba ya sekarepe. Lah kok tok gondeli. Utama panjenengan menika mensupe napa pripun? Yen to paregolan kepatian menika rak nggih dereng wonten sing jati ta, Ma? Menika tasih komplang. Lah niki katiwas kebeneran wonten piyanten kakung angkang asma Damar Wulan badhe suwita, badhe pados padamelan. Lah nika ken jagi regol rak nggih sae to, Ma? Dadi regol Pancayoga ya kudu dijaga. Nggih to, Ma? Ya bener, Dok. Iki Mojopati nembe gawat kalewat. Iya, Kakang Sabdo Palon, Kakang Naya Ginggong, rahayune anakku wadon kok ngelingake. Ana iki ana gawean. Iya. Ayo wis bejo. Ayo lungguh kabeh sing apik, rembukan sing Ayo genah. lungguh. Lho. Aku sing duwe omah dadi. Lali. Damar Wulan, dawuh kula katimbalan. iki ngono ya, Lan. Ya sing gedhe pangapuramu mau ngarep aku ngandhakake yen ora ana pegawean ning nyatane anakku wadon kilingan yen isih ana pakaryan. Lah, pegawean iki abot, Lan. Abot sinanggane jaga regol Pancayoga kuwi regol arep mlebu nyang dalem kepatian. Kira-kira gelem ora? Menawi pedamelan napa kemawon waton kula saged suwita wonten ing kepatian Mojopait, kula badhe trimah Kanjeng Gusti Pati. Sago. Sagu, Ma. Yalah, wong sing sago kono kok sing guyan iku kowe. Kakang Sabdo Palon, Kakang Naya Ginggong lan Damar Wulan iki dirungokake. Dirungokke. Mergo magepokan utawa sambung karo pegawean iki abot. Ya. Negara Mojopait iki duwe musuh, duwe klilip. Ya. Iki wanti-wanti dawuhku. Ya. Nek sing sapa wae bakal mlebu ing dalem kepatian, mlebu saka ing regol Pancayoga. Yen ora nganggo layang utawa nggawa layang sing ana tapak asmane Patih Lugender ora dikeparengake mlebu ing regol Pancayoga. Dijungokno. Iki lagi gejer-gejere. Iya. Sok sapa wae sapa sing mlebu ning kepatian nek ora nganggo telapake pasemo. Namala sing ana tapak asmaku. Oh, dudu telapake pasemo. Kok telapake pasmo? Tak kira telapake pasemo. Kowe ket biyen kok yo ngono wae Jian. Lali kok. Kok dagelan wae. Paten slomet ya, Ma. Nganggo tapake asma ora tok keparangke nang kepatian. Heeh. Niki Sapa wae pokoke ora entuk wae Kang ya. Iki anu lho ya sampean sing ngomong. Iya iya. Sapa wae sapa sing mlebu ning kepatian nek ora nganggo tapak asma ora dikeparengke mlebu kepatian. Ya, sing ora nganggo tapak asmaku ora dikeparengake mlebu nyang dalem kepatian. Niki langsung jadi nek niki. Lho ya iya to. Saya. Oh, iki. Kayak iki barang. Lho wong iki Tak jogo nek kancane no. Kepareng nuju atur Gusti Pati. Heeh. Kepiye Damar Wulan arep kandha piye? Sampun gamblang lang terwaca sedaya pangandika panjenengan. Iya. Pramila kados kepundi mawon kula badhe pamit. Kula badhe ngayahi kewajiban kula. Sing ati-ati ya Damar Wulan sarta duweni tanggung jawab perkara iki, ya. Apa meneh? Kok sembrono to? Koyo nesunan. Tangan ora genep kok. Kok kono? Ana sembrono Ya ning pawon meneh arep golek pindho iki. Kuwi apa apa? Wis sembrono pengen kek udet. Ben betah melek. Betah melek ning ya sing ati-ati mergo awake iki sinamiran Purbawasesa. Terus iki ditanggung jawab sing gedhe. Kok turu, kena turu ning aturane. Aturane apa? Nek aku sing turu sik, aku melek. Nek umpama kowe sing melek, aku sing turu. Pas to? Lah turuku kapan? Saiki gak krungu ta iki. Nek aku sing turu, kowe sing Nah, Dario. Wis sore kan. Seketop. Kowe iki ape nang ndi? Ape nang ndi? Seketop. Kowe iki
ape do ning ndi? Iki kok ana begecil ki sapa iki? Kowe iki ape do ning ndi? Aku arep bali ning omahku. Omahmu ndi? Dalem kepatian kono omahku. Beh, ngawur tenan wong iki kok. Kono ki ra ono kepaten wong wong kere ki. Kang. Mau kandhane patih Gendher. Sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatian ora ono tapak asmane. Patih Gendher ora dikeparengake. Sik, kowe wong kere-kere do mikir. Kire-kire kuwi. Sing kire ki aku apa kowe? Lah cocok ngono aku. Kowe iki sing kire. Lho sing kere ya kowe. Lah Ini kene Patih Gendher. Lho, sik, lah nek ora kamben. yen ana Patih Gendher jenengmu sapa? Layang Seto. Layang Kumitir. Berarti iki setane. Iki kumitire. Sembrono. Sampeyan dan Mas Layang Seto. Lah iya iki setane. Putrane Patih ingkang Minoyo. Sampai jenenge sapa? Aku Layang Kumitir ki Layang Seto. Berarti iki setane, iki kumitire. Kang, rasa sik. Kok sik. Layange ndi layange? SIM SNK BPKB. Nek ra ngono ngene. Nek ra duwe sembarang ingat kartu pelinggihan. Manek pewarna. Apa? Kartu penduduk kali iki. KTP. Lah ya kartu penduduk kali iki. Layange ndi? Bubar wae aku gegladan aku pengen bali. Ngene lho Mas, ijo nek ijo. Lah kowe yo nek anake Patih. Oh nek kowe ngaku sapa to sing ora arti. Iki mau coba lagi geger. Geger yo. Ora sampe lu jotos yo gak ngerti. Kowe ki ngelinjet ta kene pemare. Ngene lho Mas, kowe kena balik ning tapak asma kudu duwe. Tapak asma kuwi ya kanggo wong liya, ya kanggo putrane koyo aku ku ora perlu tapak asma. Kowe ngaku. Lah, yo nek anake lho nek kacang enom. Ora iso. Ora ngaku-ngaku. Oh, piye Mas? Tak jotosi nang kene lho. Saiki ki akeh. Iki entuk ora? Arep mlebu omah entuk ora? Lho, kena kowe arep mlebu ning kepatian. Ning kowe nek somateni kene. Ya. Ya. Lah idulmi pisan. Cukup, cukup. Lemu to. Estunipun sampeyan menika sinten? Sing takon kuwi aku. Kowe kok malang kadakan nek paregolan. Kowe iki sapa? Kula abdi enggal wonten ing Kepatian Mojopahit. Abdi anyar ing dalem Kepatian. Banjur jenengmu sapa? Diwanoke mawon kula Damar Wulan. Ya dikapangake. Aku Raden Mas Layang Seto putrane Rama Patih Gendher Kang Minoyo ya aku iki. Lajeng sing setunggal Aku Layang Kumitir, putrane Patih Gendher Kang Minul-Minulyo. Ya kowe do sumingkir aku. sampeyan ora usah dadak ngaku gawan. Putrane Rama Patih Gendher iku mung setunggal Gusti Ayu Anjasmara. Kowe iki piye to? Wes kesuwen dan blas. Sumpah. Yo. Aduh. Adepi ya. Sumpah. Kakak ayo gigel. Wong tuwek melok-melok lah apa. Senajan kok kae wong tuwa iki kae iki. Piye to kae iki? Kowe engko nek wong perangan wong jotosan melok ndit serampang siramu. Cipatan getah. Nah, keserampang siramu protol malah sesuk iso raup kowe. Sampean ki pripun anake idak-idak kok ora dadi tulungi. Gotong kono kok. Ora gotong piye? Aku kuwatir kok jotos yo sampean. Iki pripun to, Pak? Iki pripun? Jotosi aku kowe. Terus sampean nek kejotos nangis. Toh, Tir. Nggih, kados pundi? Ya sing gedhe pangapuramu ya, toh, Tir. Iki mau ana paswitan jenenge Damar Wulan. Tak paringi pagawean Joko Regol Pancayoga. Lanjur dheweke netepi jejiban Joko Regol Pancayoga. Lah iki kok iso dadi pasulayan iki mau piye? Kula niku ajeng mebet ana ing dalem kepatian. Arep bali. Dan kalau saya lungkrah bukan badan, lah kok dicegat kali
Tiko. Alah, prajotosan yo kalah ngono. Kaya bayem kepanasan kelinci. Damar Wulan, dawuh kula katimbalan Gusti Patih. iki putraku ya Lan. Den Mas Layang Seta, Den Mas Layang Kumitir, iki adine Anjasmara. Ndak, iki mau piye kok jotos iki mbok ida-ida apa piye? Nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi sak ngertose kula putrane panjenengan menika namung Gusti Ayu Anjasmara. Ngertimu putraku mung Anjasmara. Ning kasunyatan kok ana Den Mas Layang Seta, Den Mas Layang Kumitir. Sampeyan wae ora ngajeng ngendika to, Kandha. Kok ngaceng iki to? Ngajeng ora ngajeng. Lho kok kesleo ya lumrah le ngomong. Ya. Sok sapa wae sapa sing arep mlebu ning kepatihan nek ora nganggo tapak asmaku ora tak keparangke. Sampeyan ngoten mboten? Ya. Jotos sisan nang aku. Iya genah aku ngaku ngono kok. Kowe menteleng sampean. Ngagem pawadan kono wae kemawon Damarwan tetep luput. Amal kesampun nyemalani datang kula kok. Mergo kowe putra patih. Nggih. Toh Tir Damarwan geret leboke kunjara. Kunjara. Ora kesuwen ayo. Gagi. Arep apa kowe arep melu-melu? Iki keputusan Pradoto kepatihan. Gas, ayo. Rabar.